Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys. Wih, ada Arhan. Halo Arhan. Arhan memakai barungan apa? Apa re? Wih, ada setanan. Setan merah nih guys. Wih, dipakai siapa ya? Oh, Mas Elvan. Jatuh orang. Wah, setanannya makannya apa mas? Bah, makannya apa tadi? Dedek Jihun. Dedek Jihun memakai apa? Ada Mas Rizky. Mas Rizky memakai barungan. Wah, barungan ular. Ularnya warna apa, Fis? Wah, warna biru. Terus ada Mas Reksa. Mas Reksa memakai barungan. Wah, jenggotan. Dan ada Riko. Riko memakai barungan apa kok? Wah, barungan hitam. Terus Beril memakai barungan apa, Ril? Ada Mas Iqbal. Mas Iqbal memakai barungan telon merah. Wah, telon merah. Terus Mas Rama. Wah, semangat tuh guys. Semangat. Wah, ngantuk piye iki. Ada Mas Hanif. Mas Hanif memakai barungan. Wah, barungan hiu. Yo saiki Mas Elvan dipakai Mas karo Mas Rama. Karo Mas Reksa. Yo, wih Mas Elva, duh, gak gue pedang ki mau piye setanane. Joget-joget setanane.
Yo wes yo duduk yo Mas. Yo sekarang Mas Riko. Nanti Mbak Irma kok, Riko. Nanti Mbak Irma, Riko. Ya wes yo duduk. Yo saiki Mas Fiski karo Dik Jihun. Bos. Yo wes yo Mas Fiski karo Dik Jihun. Yo saiki Mas Iqbal. Ring, ampun lumebet wonten sak lebetipun ring keranten panggenanipun inggih radi Iqbal. sumpek ini. Ampun lebet wonten area pentas Meranasing keranten panggenanipun Kuminatos. Kersanipun para paraga saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa boten mekaten. Pun kami kadosanipun Nanti Mbak Irma tenang. para pamirsa menika wonten berita penemuan sebuah HP. Ingkang HP-nipun dumawah semoga saged dumateng dhateng kula Mbak Putri utawi Widowati menika nggih. Wonten panggung semoga saged dhateng panggung ingkang rumaos HP-nipun jawah. Ini sebisa maneh kejawi saged. Yo wes yo Mas Iqbal. Yo saiki Mas Hanif. Buntut kok, buntut.
Yo kan kambing. Ya wes ya Mas Janip. Ayo Dek Jiun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe. Dadah.